bangsa lan agamanipun. Amin. Ya, monggo yang ngali pinarak ngajeng mriki monggo. Pak Bayan monggo pinarak ngajeng Pak Bayan. Pak Bayan sapa? Pak Ustad mbok pilih kersa mbeksa monggo Pak Ustad. Pak Ustad. Pak Ustad kesolawatan monggo. Mas Kamto ampun kondur Pak RT Sawah anak wedok yo wedok tak utangi bisa pinter sekolahe dulae monggo Pak De anakku sing ayu-ayu dhewe dulae bisa kamulyan uripe tukokno masale
wis aku ya emoh Pak Tri timun sigarane terus bangun negarane timun dibumbu mirih ora gumun kok pameri ndang etana kali kulon yo kali tengah-tengah ana uwate etan gemati kulon gemati ditimbang padha abote ya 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 oh ya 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 paling enak mangan lawuh apa Yen kowe takon aku dhek paling enak mangan lawuh uyah. paling kepenak rabi karo sapa mas Yen kowe takon aku dhek paling enak rapi karo lurah. entuk lurah lanjane jare turah Lah, tenan. sebepe apa nyambut gawe ngerti wayah Elok. yen salah sithik aja Awas. dicebya-ya mundak mumet ning sirah paling enak mas paling enak mangan lawuh apa Yen kowe takon aku dhek paling enak mangan lawuh tahu empuk. paling penak mas paling penak rabi karo sapa Yen kowe takon aku dhek paling penak rapi karo guru PNS saya. yen entuk guru awake mesti lembu sebabe apa rina wengi minum susu yen salah sethik aja diaru-aru mundak awake kuru Awan apa rondo padha wae sing penting tresnane. jaga apa Padha duda wae sing penting rasane. Ya ya ya. Oe. Ya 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 ya. Ya ya ya. Oe. ya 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 Pak Dedi Wul, beli sama kahipun. Mas Gianto Natan Jenggelong, beli sama kahipun.
janjimu jebul janjimu palsu yo jebul janjimu palsu Oke, pasukan joget, joget semuanya. lagi pasukan jogetnya Asis Kanada, Seru Ayah. dan gitu lan Pak udah berjalan AM. Masuk. najian aku bocah gunung tuk kene tunung Ayo dong. ora susah dadi nganggo bingung yen to pancen tresno aku nyemoni Panjenise dadi lakon
ojo nganti gawe-gawe kelo yati nomo tenabeno ing rupeto ayo mas ya mas ya mas masukin ada roh Apa kowe ra kelingan Rini tobrut latar podo lelung luang kegojekan karo aku Ca. baik terima kasih sebelah dua Rini ayo Aja. Rene aja kok ngene-ngene. Rini Anggris karo Nisa Sang Dewi tansah nglam-nglami ambabar wewangi sepi arume kembang melati dasar baulane dadari aja nek dhewe-dhewe kok rasa tresno kang sejati Magio Lestari Tangitung tembang suci Nentremke sakjroning ati Cahyamu amadani Satri dadya kembange ati Sandingan Asis Kanada Jayu banget. Oke wis ayo Saljipat ngancani pakdeku rasa tresno kang sejati Magio Lestari Tangitung tembang suci Nentremke sakjroning ati Cahyamu amadani Satri dadya kembange ati Pakde tuwek gaya Wajahmu kok sekarang tambah jelek
Sing tukang kendang. Aku ki sak elek wong kok sing enek sing elek luwih elek kono kan kowe ada. Apa penting sehat. Rasa tresno kang sejati manggih lestari Tangisung kembang suci Nentrem pesak jroning hati Sayangmu amat kangi Salatri dadya kembangi ati Wong asu sing tak sayang Sak Pantes Pantes wae Ayo dong. Monggo serakinan klasik. Monggo tamu tutur bersama. Bareni cakran lawas serakinan murni. Matur nuwun. Suwindi suwe lawase kowe lunga ora apa-apa wong ayu kok bocahku Ati susah. wong kangen seliramu Mas Pes Mas Ronggo Mas Adan Terima kasih. rino wengi Nunggu kowe bali Rasa kangen rabi samari Omong sira kan Mas Towek pun mari Sumanding ana ing sisihmu
Mbak Rini. Mbak. Mbak Nisa. So, hup. Mas Heru. Ayo Mas Bento. Ya Pak Wek jarine Pak Wek. Lembur linggen oke kancane. Nek kira-kira anu ki minggir wae rasane tengah-tengahan. Dadi mamalukan. Penting gak aku lho sing nyebut lho Pak Wek. Mas Iyek. Lanova AM Production Multimedia Video Shooting. Wilujeng rawuh panguji laras pajak. Asik bos. Sana nggak mau ya udah ya kamu sama aku aja. MC kok celutak. Ora celutak nyata MC badine yang ngene iki kok tak piye ora bayaran kok. Ih demok-demok itu. Enggak apa. Ambune apa? Ambune apa? Ceger. Aku mentemok. Kamu nggak mau ya nggak apa-apa. Enggak, aku enggak mau. Nanti nggak saya kirim pokoknya. Ayo Mas dilebok nih. Alon-alon digocek sih no. Ini.
Ntar enggak. Sedepan ditoraku Asik. Ring sliramu Wah, buang. Yo ing sisiku Mugi Gusti Yo. tresnaku kaginowo mati Karwane wong liya. Dik. Perwakilan Karang Taruna. Su. Karena MC nyolong lengkeng. Nggih ngapunten mboten tutulan nggih. Bagi mawon. Hei, tumpah. Wong ayu sing tak tresnani arena wengi mung ta impi-impi aku ora bisa lali mung sliramu peputan ning ati sliramu sing tak rasa karwane wong liya aku wis kebatur tresno ati iki mung gawe gelo ngapunten maaf dulu sedaya kemawon jambi saya ngapunten Mas Semar sedaya dulur Mas Baino nggih iya diatur terus ya di kontane nggih Mas Semar kula doa tundur sawanten iya Ning opo sliramu ninggal aku kaya tanpa dosa atiku Gustiku nyuwun ngapura matur sembah nuwun monggo Ye, Cek cek. Deno kandolan ning ati tekane nulayani janji sehidup semati amung ono ing lati rasa sayangmu sudah pergi Sakno, tak sakno. menghiraukan aku lagi Maaf ya, Le. Dudino gandulan ning ati tekane nulayani Bukan wis jane aku tresno lilang aku ati kuat mandang rasa kerantanganmu aku
Bapak ibuku akan datang melamar di kau sayang. Hatiku selalu mendoakan semoga Tuhan mengabulkan jika kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Ayo tarik. Juragan batik mung sedakep bae. Rasa sayangku sudah pergi, tak menghiraukan aku lagi. Kutenokkan lulane ati, tekane nulayani. Asik. Tukang mas jane aku tresno, ilahno aku lunga. Akhiratku watanan rasa, rasa terang-terangan. Cintamu sudah gak benar-benar, aku cuma buat mainan. Tukang mas jane aku tresno, nanging ramani kondo. Ayo. Tresno iki terima kasih. Kabeh mau amarga kahanan, sing tak jaluk amung kesabaran. Mugi Allah paring kasembatan ngedam atiku, ben aku ora mlayu. Salah tanggung jawabmu iku palsu. Bila aku cinta beneran, pastikan ku buktikan. Bapak ibuku akan datang melamar di kau sayang. Hatiku selalu mendoakan semoga Tuhan mengabulkan cinta kita tak terpisahkan sampai di akhir zaman. Cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Ayo adik-adikku sing iso yo ngadeg yo. Ayo, sedaya kemawon. Ayo, Dik.